Tandha Nabi Yunus. Panglimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 20 Februari taun 2026. Kapethik saka Injil Lukas bab 11 ayat 29 tekan ayat 32. Biyen ana sawijining nabi kang mrengkel. Saking mrengkele dheweke wani mbangkang lumawan dawuhing Allah. Rikala didhawuhi martobatake wong-wong Niniwe, dheweke nginggati kanthi lunga menyang Tarsis. Karepe amrih dheweke bisa uncat saka tlatah panguwasaning Allah Israel. Panganggepe jebul kleru. Daya kuwasaning Allah ora amung winates ana kukuban Israel wae, nanging uga nguwasani jagat saisine kalebu tanah Niniwe. Gusti Allah uga ora bisa diremehake dening umate. Mula rikala si nabi lagi nunut sawijining kapal, Gusti Allah nekakake angin gedhe kang gawe mobat mabite si kapal. Wong sak kapal pating blulung sinambi kupiya golek slamet. Rasa karohanane tanggap ing sasmita. Ana kang ora beres ing antarane para penumpang kapal. Mula nakoda banjur goleki wong sing luput kanthi cara mbuwang undi. Saka asil undi konangan punjering perkara Yunus si nabi mrengkel. Rikala Yunus kacemplungake samudra, si angin gedhe lerem. Ing jroning samudra, si nabi kauntal iwak gedhe. Cekak aose, sawise 3 dina lawase ana wadhuk iwak, si nabi kautahake ana gisik tlatah Asur kang darbe kutha-gara jenenge Niniwe. Marga saka sesora Yunus, wong-wong kutha Niniwe padha martobat lan pinaringan slamet. Ing waosan dina iki Gusti Yesus migunakake prastawa kang kaalami dening Nabi Yunus kanggo mecakake prastawa kang bakal tumempuh marang panjenengani. Sebab kaya dene Nabi Yunus dadi pratandha kanggo wong-wong Niniwe, semono uga putraning manungsa bakal dadi pratandha kanggo angkatan iki. Kang bedakake yaiku Gusti Yesus ora mrengkel. Wiwit sakawit Gusti Yesus tansah tuhu miturut marang Allah Pangeran. Kejaba iku menawa wong-wong Niniwe padha midhangetake sesuarahe Nabi Yunus, wong-wong Yahudi ing jaman sugeng dalem kok ora padha ngandel lan midhangetake panjenengani. Kanggo kang tanggap lan percaya, prastawa 3 dina ana njeron wadhuk iwak mujudake pralambang prastawa 3 dina lawase putraning manungsa ya Sang Mesias mapan ana telenging bumi alias kapetak jroning kupiya nyelametake manungsa. Kaya dene ing dina kapapat Yunus kautahake si iwak menyang gisik segara, semono uga Gusti Yesus kawungokake saka sida. Kaya dene wong-wong Niniwe slamet marga tuhu midhangetake sesuarahe Yunus, semono uga wong-wong kang padha mituhu dawuh sarta piwulang Sang Putraning Manungsa ya Gusti Allah piyambak. Para tresna film kinasih tumrap wong Katolik, kitab suci mujudake sabda dalam Gusti Allah kang ngemot paseksen para pinilih bab prastawa karya luhur Sang Mesias jroning nyelametake manungsa. Mula kaya dene wong-wong Niniwe kang binuka atine banjur martobat sawise nampa sesuarahe Nabi Yunus. Ing mangsa prapaskah iki, prayoga awake dhewe uga mbuka ati kanggo nampa paseksen karya kaslametan dalam Allah kang kaseksekake dening santulo kasembligine sarta para suci liyane sumrambai. Kanthi tuhu katindakake apa kang dadi sesorah, dawuh, piwulang sarta tulodo Sang Mesias amrih awake dhewe kaslametake. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. O Gusti Yesus Sang Putraning manungsa, kawula mujuk sembah nuwun awit kekeran waosan dinten menika. Kawula mujuk sembah nuwun ugi awit saking pangorbanan paduka enggo kapetak ing pemakaman kangge nyelametaken kawula. Mugi kawula kanthi bingah tuhu ing sedaya dawuh,
piwucal sarta tulodo dalem amrih wahyu kaslametan kawula boten mlembar wonten tiyang sanes. Amin. Kunjung asma Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.